genah rezekine saparan-paran malah wong wedok iki kudune kepiye? tetep jambung. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek kaya ning Blitar cup, aku turu latar. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora gak iso to iso. Nggih, Bang. Oke, sindang iki ketoke pindahan to sampean. Aku terus Ayo, jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti, leh kuloro Sariawan pirang-pirang. Sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing rongos aku. Terus Sing ngileran kowe. ayo kiwa sik Ayo tengen. langsung ayo. Ora. Aku sih. Aku sik iki lho. Aku sih ya. Pak. Jenengake manggil Pak. Saman melu ye. Melu. Awak melu Kok aku. penjenengan kok Padang penjenengan. tok, padang tok. Padang rembulan tanggal 1. Nadane kok. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama oleh tintingane lho. Piye? Padang rembulan ngono lho. Padang Pa Sepira? pa ngene kok larang lho sun iki. Iki jan. Yo ngene, alon-alon iki lho. Pahapunten. Pa. Lho cocok lho kok iso. Ayo, Jaja, sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun Pak Bae Haki. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 2. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodho. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi lurah. Apa iki? Piye iki lho. Kacau iki. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapal sing Repote yen dadi lurah. Ini omong ngono lho ora dadak-dadak ini mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas Profesional. ngono lho. Kowe Ora kok dadak tulisan nggih buku pelawak apa kuno. iki? Repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tuwa ndi? Loh, perangkat kabeh melu.
repote yen kami tuwa. Insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan. Ayo, repote yen dadi bayan. Ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sak dalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no mosok ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salam. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wah, angel grup Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jeng, penonton. Oh, Linggu wis sak enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Wis pokoke sak kumpul risa. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Betul. Ngomong ana sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tegal mah kacang cukup komburi nyenae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gendeng aja iki. Ayo. Aku cak-cak kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis disiki mau. Ayo, iki disini. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. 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 Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sungondrong. Subuh duhur ngasar magrib ngisa ora bakal bolong. Isa. Ya ngono. Jane ngono. Kok ngerti nek aku iki. Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masya layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal nganggur sujud ini mau bangkrut. Aku lek sembayang kurang wektu. Oke. Ini anti kurang. Alhamdulillah. Supaya lek Siap. coba ya. Nggih, sinten Mas? Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyak. Maksudnya Getut-getut. nanda ngomong Kurang kusuk. kayaku. Nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku lek sembayang. Nggih. Ya aku miyiti mulang aku cacange. Ngaten. Kira ngerti, Mas Sun ki leh nek mejang Mas Klutuk. Nggih. Mas Klutuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Tangi Mas. Hmm. Kok pas Ngono ya? nggih, wong arepe tangi piye untuk ku telu sajadah Mas.
Angel kok iso. Coba le, Apa kae sudah? sinden iki nomor loro ya. Nggih, Oh, oh nggih. Siap, Bu, siap, siap. niki Mbak, sinten Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya. Haus ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca. Gitu manggel coba, ayo. Kene. Sepote apa? Loh, ngkeno. Coba do nelongso Zamane Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem kabeh gawe karo seneng ulat aja banter dene kongkon ya sing temen lah apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso nuti kaya pancen kabeh padha pengen urip kaya wiwitan rekoso pancen nyata Ki lho Mas Lutuk. Nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digolekke gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat. Sing halus, Sehat. Nggih. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Nggih. Sehat. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mek montak mantuk tok ki. Ayo kene rada maju. Ono. Alon-alon ki Piyayi Surakarta Hadiningrat. Mosok. Tenan. Ono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada Nggih, selo-selo. ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti meret. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak endi iso ndang mari iki to, Mbak. Nggih, Bapak. Pangapunten. Nggih. Mas Jok Lutuk Nggih. menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Tetep jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek kaya ning Blitar cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau ya iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae? Rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyinden kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Litik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Geger. Guh, ora turu omah telung dina kula, Pak. Kok bojomu cemburuan Kok ya? ora cemburu aku miso. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek jambung ngene ya. Nggih. Aku malah mulai ya karo bojomu mesti kewe 500. Rupamu yo cindel Lho, iso. ora lho tenan lho Masun. Kok iso Lho, ngono? kula iki tau nggih pas wayangan ngene nggih, jambung wong itu sindeng. Cuk ngene lho. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Ya, kei 500. Yo mesakne bojomu karo sindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, jambung neh. Ngono iki bojoku ya meling neh. Heh, kei 1 juta kae. Mesakne kae. Masalah puluh Tahun momen. 1 juta, Bos. Lho, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Lho, berarti mbok larang bojoku di bayar. Kowe iki ora sadar kok. Bang, nyanyi, Bang. Tembang. Iya, mosok Ora. matun. Tembang apa? Diaturke gerajakan. Bisa wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Nggih, Surabaya duwe. mau. Nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Srihune nggih ana. Gerajakan. Iki saka Lampung, sing dipundhut Srihune. Gerajakan. Jajal karo bawa jale. Gerajakan. Saged. Jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jengrengen, Bu. Nggih. Po. Ya. Ngono. Kembang nayut. Monggo, pinten. Gerajakan dajalan cek. Lah kene iki Gak kocok. jajal. Ijuan. Ijuan ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, iya. Sinden ki latah. Aku susah nek pas karo garwane lek pengen iki lho. Nah, ya. Tanjung bolak-balik terus. Ya. Radat. Oh, alah Ah, alah. Ya, Mas. Gerakan. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora ndang iset to iso. Aku ya apa ini? Ya ampun. Yo. Tengake ya. Ayo cepet sak pinten. Jae aja sembrono. Kembiang. Ya.
Kowe aja ganggu nduk Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita enak semapir. Kowe nyambut gawe aja guyon. Ayo. Nek kok ngomah nyapa sih? Ngono. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Kalau anak Karo sapa? yogane Romo. Wong karo yogane. Iya karo yogane, karo Iya, yoga. Bos. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip. Tolong semuanya diam, coba. Tak ganggu. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset iki. Ayo coba. Mambias mayon. Mayon. Ya, Alik! iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Mbak Juwangi. Malah minggat. Kembiang mlayu. Lambiangan lho. Paman. Suarane Aman. Kowe gak penting ndak krungu apa-apa. Gandeng belian Krungu. Sik krungu lho tuk, golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu ngono kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye ngono. Oh iya. Misalnya Ayo duk, ngene duk. kita saya krungu pula kowe iku. ya nyerang yai Beta krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Apa mbok helmi iki lho. Beta krungu. Iki wis tertib dalam ora nek berlalu polisi lintas. ane harus nek tilangan Nek delok dilarang. wayang polisi Noswan Toro Aduh aku mau jeneng ngono kaget Sindan ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Lah masa ngene kok. Kurang diapa. Lah mak jelek ngono Jelek ki lan Karo jengleng Mas. pikiranku itu teko Glek. Oh, lah nek majel iki pikirane kok kono. Wis iki ra ngono kacung tak sumpet iki yo ngene. Lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Tirto Karno. Enak lho Tirto Karnone cah iki. Ya. Ya. nyarang biai Susu yo malah. Oh gila tuh ini. mari Jangan gitu, Be. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya dhewe tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Dadi aman. Lah Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. belas. But ketemu but ketemu. Tong lho.
cetung ngono lho. Es, monggo sing ngesakne. Es tuh. Kanggo ngono. Ayo. Pas. Nah, Mas. Ya, so. Nuswan. Iya. Nah, Loh, sampeyan ku lho. Wah, bocah iki jan suwi megelne kok. Engko takon nggawa kami tua lho, Kok. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawakke mangsane. Nuswan. Toro. Ya wis kuwi mau. Iso. Malah jagongan tak biacot nang. Ra. Gendeng. Iso gending lho. Gendeng Banyuwangi mana? Pianyo wangi. Belambiangan wayahe. Merambai. Beliam jangan. Welo lalo. Ya, Lah aso, iya. aso. Apa kok ngendi to? Aja takon susah seneng. Yuk. Tanah. Tanah. Lah iya. Panas hutan. Tanah endah. Bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes ah. Iki rencana tak keropok. Masane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek Pak kuwi pikir. Gumelyare. Taman. Taman. Sari Tasi. Gelambiangan, gelambiangan, Gumelyare taman Sari Nuswantara. Gumelari taman sari Nuswantara.